Hah? Jadi Pak metu situ ora. Iya, Ding. Kamu Rindi? Jajalan. Jajal Rindi. Jadi kliwon no. Iya, pilih orang nggak? Iya bener. Ayo. Piye ya? Kliwonan meneng. Des. Halo, Beb. Halo, sayang. Ngapain ya? Sibuk ora? Lah, Pak Rindi. Jalan-jalan be yo. Aku ora iso sih dikon semeh kok. Aduh. Padahal pengen apa ke, Beb? Iya. Mau ngaman-ngaman kapan, no? Ya wis ra apa-apa, engko legone kapan wae ya. Yo. Dah. Assalamualaikum. Iya. Piye situ Pak metu ora? Situ-situ. Tekan no. Yo, kan nggak lembok. Nggak usah kan? Mbak Bel. Hah? Wasdol. Ya udah. Tuh, kliwonan sendirian. Dewan baik. Rindi wis ya, Mbak pikir. Oh, sulis. Betul ora ya? Halo, Tong. Dodol apa ora ke? Dodol, sip. Aku paling nggonmu ya. OTW meluncur. Sip. Oke, ditunggu. Nes. Yes. Piye kabarmu saiki karo pacarmu saiki piye kabare? Yo, apik-apik bae. Langgeng kok. Yo, dongane piye men langgeng? Wis pirang tahun berarti ki? Wis rada suwi yo, setahun pinjul cok ono. Berarti sih suwi karo nyong berarti ya. Yo wis asing biyen-biyen ah. Jal, lah nek saumpamane aku pengin mengulang masa lalu karo sampean kowe piye-piye? Dadi bareng mlayu-mlayu bareng nang kene. Iya. Bingung aku. Bingung napa sih? Apa wedi karo pacarmu kae apa slamet sing gedut, gondrong, ora kenteng kok kae. Kaya lontong ambu. Yo ora kok kae po Mas Slamet wonge setia, soleh kok inutan kok. Kelingan biyen pun aja. Awak dhewe ning kene iki beng-bengan, payon-payon, bahagia bareng. Kelingan ora?
ya. Yuk beli yuk, tak beli yuk. Ya. Gas kuy. Ini kan Beneran mana lah? di omah oke. Ini Bisa rawat dulu. dengaran perene iki ono apa ki? Oke. Yang nama kita dian gitu. Lingkungan masa nang omah. Yang ngajak cewek padahal ajak metu ora gelem. Cewekmu ngene apa? Ikut jare. Pengen dodolan ora me kok. Alhamdulillah ke. Biasa. Kliwan dong, semua sebiang ke. Ya, nekat kerja, urip go kerja. Ora kerja urip. Dua. Kerja urip berarti kerjane sekedar. Nek urip go kerja berarti urusane kerja terus. Lah kan si cewekmu. Bedi aku. Nek emang kowe sih sayang, bedi aku. Nek wis ora kena dia, colno. Tos. Mau. Sip. Ngomongnya jare ngrewangi semenya aku. Kok kowe malah metu karo wong liya? Iki sapa? Ora Mas, iki cuma mantan, sama rasa salah paham. Ora kok ke. Jane kowe iki dek sayang karo nyong apa ora? Ya sayang, wong sampun tetep pacarku, iki cuma udah sapa-sapa aku cuma mantan oto. Ora, kowe iki sadar apa ora jane? Kowe iki wis duwe nyong, wis duwe pacar. Lha kok kowe malah metu karo mantanmu ki, Bre? Kowe bisa berjalan-jalan untuk sama rasa salah paham. Kowe iki sadar apa ora? Mantanmu ngabari kowe iki mung cuman kangen keringet bareng karo kowe to. Wis oke, kowe nek sayang karo aku, junjuk beli melu karo aku. Lah nek kowe milih mantanmu ya mono milih mantanmu. Ora aku tetep milih sampean bae. Ayo bali yo, bali. Woi. Pacarmu, semangatku. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel Banyu TV. Oke. Oke, oke. 3. Wes kok gitu. Kowe sampe melu aku, itu melu aku nek kok melu mantan. Cek seneng aku. Kowe pengen jelipet tuh. Wes seneng aku, ayo melu aku. Ayo melu mantanmu, ayo melu mantanmu. Ngono aja ayo. Mantanmu. Nek kowe sik seneng mantanmu, aku pak melu mantanmu. Ayo.
Lagu masalah. Lah kok pengen kena ginjal mana?